Rohaka hukang nyerita ake ingma Haka hukang nyerita ake ingma sobal wahidi Syekh wahidi ya annahu temasduni wahidi kukola dua sobo wahidi ulama kanat kapan-kapan ono ulama kanat kapan-kapan ono badala ilu biro-biro perkara kang nuduhake piro-piro berpikir iku aksaro luweh akeh iku aksaro luweh akeh wa akwalan luweh kuat karena mengko ono apa imanuhu imane mukmin semakin akeh ngibadahi ini kan semakin akeh sing nuduhne marang keimanane berarti imane semakin kuat kana mongko ana wa iman wa imani mukmin iku az yada tambah-tambah semakin akeh wiritane berarti semakin tebal imane semakin lali karo Gusti Allah berarti semakin tipis imane jadi yang terdahulu niku napa niku jaddidu imanakum bila ilaha illallah nyar-nyarono imanmu kelawan zikir la ilaha illallah berarti semakin banyak kita mengucapkan la ilaha illallah imani awake dhewe semakin anyar semakin anyar wasani utawi kang kaping pindho diannahu kana temesne kelakuan inda khusuri sadi inda khusuri kasrati dalaili ing dalem nalikane hasile biro-biro dalil ing dalem nalikane hasile akehe biro-biro dalil wa kuwati halan kuwati dalail ya zulu mongko ilang ya zulu mongko ilang apa syakku mamang semakin akeh wirite semakin akeh ngibadai atine niku semakin mantep karo Gusti Allah wayak wilan kuat wayak wilan kuat apa al yakinu yakin fatakuna mongko ono fatakunu mongko ono apa makrifatuhu makrifate mukmin makrifate mukmin billahi kelawan Allah billahi kelawan Allah iku aqwa luweh kuat fayazdadu nuli tambah-tambah fayazdadu nuli tambah-tambah apa imanuhu imani mukmin wasani utai kang kaping pindho iku ana untuk masukne alladzina iku yusad dikuna padha benerake sapa alladzina padha benerake sapa alladzina bikul lima kelawan saben-saben perkara bikul lima kelawan saben-saben perkara yutla kang den wacaake upama yutla kang den wacaake upama alaihim ing atase alladzina min indillahi saking ngersani Allah walamma kanat lan ing dalam semangsa ni ono opa ataka livu piro-piro paperden taklif ni piro-piro paperden iku mutawaliyatan kang nuli-nuli fi zamani Rasulullah ing dalam zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa kullama tajaddada mongko ing dalam kapan-kapan dadi anyar apa atakallufu baberden jadi semakin dia melakukan sesuatu yang Allah memerintahkan takalluf niku mendorong untuk dia lakukan ya sadaku mongko podong yakin aki supa alladina podo yakin supa alladina bi kelawan taklif fayazdaduna nuri podo tambah-tambah supa alladina nuri podo tambah-tambah supa alladina bidalikal ikrori kelawan mengkono-mengkono pengakuan tasdikon kelawan benerake
tasdik.